takonono, demen diudani apa kudanan ngono jane. Ya demem kudanan bar kuwi terus diudani ngono. Niki lak paling iya ngerti sing lara bojomu kowe ora marake bingung lho kowe. Lah iya to. Kowe ora marake bojomu lak lara to. Lara jane bucek iki jane iki. Mbok priksake. Ning iya ning gone dokter kono kuwi. Wis ketemu. Ketemu. Karo sapa? Dokter. Lah ya begitu ketemu dokter kuwi jarene dokter lara apa? Dokter sehat kok ngengkel lho iki yo. Sing lara bojoku teko dokter lara apa nyapa to. Lah iki ra mudeng kok. Sing lara sapa? Bojoku lho. Bojo sampean. Terus ngogoni dokter. Dokter. Lah iya Terus ketemu jarine dokter dokter piye? Lah engke niku wau ketemu dokter mulan. Jarine Terus dokter lara dokter apa? piye? Dokter sehat kok ngengkel lho iki. Demo sing lara bojoku teko dokter lara apa iki nyapa to jane iki. Udune niku kan ngoles-ngolesi ke omah, kok bar ngono diplotot matane ben metu. Akhire kula mulih bar niku kula oles-olesi udune, bar ngoten kula lumane matane kula plotot. Saiki sudah kempes. Abuh mripate. Sing teko dipun paringi keluarga ingkang barokah. Amin. Lan sak putra wayah kita ing tembe kabu urung. Kuwabeh dipun paringi padang dalane jembar Kubure. arep ngendi? Padang atine. Sok padang dialane iki apa to? Jembar reja ini. Amin Allahumma. Amin. Mugi para bakul-bakul kabeh ingkang hadir alhamdulillah. Mas Jo, Dawuh, Pak. niki wau laporanipun panitia maghrib niku terang benerang. Nggih. Mari ngoten jarak ngabari terang benderang hujan. Jadi bar ngabari sak menit iki lho udan deres. Akhire para kiai mriki niku mulih neh. Mergo ndek enek nggone titik. Nggih, kopine ndek enek kopine. Wah enek ya. Jan iki ngaji apa ning warung sampean. Tok nong trayo iki kiyaine rada ndlemis kok. Ya sik to Mas. Dadi abahe iki pancen ngene iki biasa menjadikan sebuah keluarga. Dadi nek meja iki ketoke mejane gedhi, isine sithik. Iki lak ya sarung. Ora pantes ngono lho Mas Jo. Sampean kok lek enek kopi titeno lho sampean njaluk. Mulane abahe iki ning dalem kagungan toko. Toko. Ini iki engko ora dunjuk go mulai sesuk didol meneh kok. Wis ora penak, ora penak. Ngono iki yo cuma omone banter-banter. Jamaah aku ki akeh wong wates ngene iki. Rumangsane ngono iki kreseke yo renek to iki. Sami mawon. Sallallahu Muhammad. Allah sali. Pun saderenge pun niki Mas Jum badhe senengane beliau niku mesti nyanyi ki lagune penak-penak nggih. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali saiki ning lah kok ilang. Sak selirane bocah-bocah ki ngaji bocah ora penak. Wis saiki ngaji nggih. Kanthi nunggu kopine mergo kula enggak jane pengen ngopi ndak sempat apa. Matur nuwun. Penak pun. Pun usah kata-kata pun nggih. Jenengan pun kaget lho, Mbak. Nggih. Tepu Rejo niku kondang kopine. Oh ngoten nggih. Asli kopine ngriki. Asli. Asli jagung tok. Oh. Nggih. Rokok ini ada. Jenengan yo iso Sik to gandenge kopi kan yo mesti ngoten to. rokok men mosok jagake panitia. Alhamdulillah yo. Mbok kaya kula beto dhewe ngeten iki. Aku mang nggawane yo nang jero mobil kadang medun ndak penak. Wis ora apa-apa. Ayo ditoto atine kabeh. Saderenge mengke kita ngaji sareng-sareng, saderenge kudu ada kesepakatan. Niki mengke teko jam pinten ngajine? Jam 1. Usah. Sing online ya siap jam 1. Ora apa-apa, kula tandangi. Sing nom-nom niku siap. Wah, matur nuwun, Mas. Matur. Penak ngene nek dhuwur kita lho penak. Oh iya. Rodok rono ngono lho, cok mepet-mepet. Matur nuwun. Penak ngeten iki kula. Lah iki nek Ayo nek jejer pun linggo Pol ning telu nek linggo piye? Jan po enak. Kaya foto KTP. Kowe sing ngerti foto KTP sing gak ngerti nunggone anake bar sunat lagi. Ngomongi jan ndak penak ngene. Alah domongi ya Allah. Wis saniki masuk kabeh. Ayo ditata dhisik atine ben bodho tenang, bersih desa Tempurejo ki semua oleh Allah diijabahi. Niat hajatipun pemerintah desa dalam bentuk apapun dimudahkan oleh Allah. Masyarakatnya rukun kabeh. Amin. Nah, malam hari ini ngontenaken kegiatan ngeten iki tontonan lan tuntunan. Muga-muga oleh ilmu sing manfaat lan barokah lan kabeh cita-citane dimudahkan dening Gusti Allah. Ayo sareng-sareng sambil menunggu niki jamaah wonten sing WA kula, Bah mohon ditunggu kula masih perjalanan. Siap. Arep Menapa jamaah?
Saya sih kober. Ngene saking Loh. gatine kaya. Yai iki nek wis dadi ulama, dadi kiai sing apik ya ngene ora bedak-bedak. Ngono kuwi. Ngono iki lek WA aku ya singkat-singkat. Pripun? Tuk TKNDI. TKNDI. Apa kuwi? Tekan ndi? Tak Apa, balesin. no. apa? Tak balesin ta aku Piye? ya. TKWTS aku yo ngono. Ngendi kuwi, Mas? Teko wates aku yo ngono. Abahe WA mele. WA aneh. Pripun? CPT ngono. Apa kuwi? Cepet. Weh. Lah iki mang WA aneh. Mbah duki pundi? RHS aku ngono. Rahasia. Kula kok niku nyari RSU. RSU. Rumah sakit SKRP ta? Wes ngene-ngene. Ayo ndonga bareng ditoto atine dhisik. Min. Mari ngono terus marem-maremno. Oke. Ngono ya. Sampean mari ngene sak karepmu jungkir balik atraksi oleh. Jadi dagelan Pak akrobat lho jadi. Ya sembarang toh, Nggih. ini kan kolaborasi, Siap. tuntunan dan tontonan. Siap. Gue ben iso goleki mana perkara sing apik, mana perkara sing Nggih. elek. Ngono ya. Yo Nggih. ngaji yo nyeni. Ya ngaji ya nyeni, ngono lho ya. Nggih. Ya ngombe degan, ya ngombe Kopi. Ayo diombe sik, bismillah. Panas, tadane melocot. Wah, tapi Karepe abah iki ngene lho. Yo ngombe degan, yo ngombe kopi. Ya awake dhewe selawatan ning yo karo ngaji. karo Ngono lho. ngaji, ngono rumangsane awake dhewe ning kene iki ora mek kur demen-demen tok ngono lho. Ya kudu iso maremne wong akeh, awake dhewe demen jamaah melu. Nah, iki yo 3 apa ki cap kaki 3 iki yo aku Salah. ngono lho. Iki ngono, cap kaki 5. Lho, Nanti 3 ku lho. Lah sing ngombe loro ra mbok hitung sikile. Lah sing tuku rambut jak ben tambah loro. kaya mesti lho ngono. Coba Tapi kuwi ngaji. kaki 3 lho kuwi. Nggih, Pak. Ya, lek mau cekel baru 5. 5. Oh iya. Pun, donga bareng-bareng ya. Doa yang sering dibaca saking guru-guru kula dimulai majelis adalah hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ditoto atine muga-muga malam hari ini dipun ijabahi dening Gusti Allah. Amin Allahumma Amin. amin. Hitung budaya santri. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nasyhadu ilaika wa na'budu ilaika ya Rabb. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula Ya wa Rasulullah. ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ridhoi kami ya Rabb. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Allah ya Rahman, ridhoi kami ya Rabb. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ini semua darimu ya Rabb. Ni'mal Ini karena ridhomu ya Rabb. wa ni'mal Ridhoi kami, berkahi kami. Anak turut kami, masyarakat kami ya Allah. Hasbunallah
المولى نعم المولى نعم المولى ونعم النصير نعم المولى نعم المولى نعم المولى ونعم Liridho illahi wali syafa'ati rasulillah wa nukhassisu hadi kulliha li hajatina wa li hajatikum wa li suhulatina wa li suhulatikum ya rabbi arwahi awliyaina wa masyayikhina bersama hahuna salana wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Khusus kami hingga babat tanah karena hingga babat disabur ya Rabb ghafarallahu dzunub salahumul fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Wong ngaji niku paling keri dhewe napa Mas Juk? Napa, Pak? Paling keri dhewe napa wong ngaji niku? Donga. Donga. Hadirin sak bibaripun donga kula kinten mekaten anggen kula ngaji saterusé mengki dipun sekali Mas Jok iki Jok Kluthuk kula tak jengkar saka sasana mriki saterusé jangan terusne. Kenapa-napa kok terus nih? Lah ya kan ya paling keri donga lho. Anjen lak dawuh to wau. Dongane didhisikne bar iki lagi seneng-seneng kan ngoten to. Lah iya aku donga dhisik ngaji kan paling terakhir keri dhewe apa? Donga. Donga, aku donga apa derek? Donga. Oh lah iya mari terusno. Lho, Iki jane karepe piye to iki jane? Karepe piye to? Jenengan niku klonot lho. Lha ya terus makane lek manut mari ngene kowe sing kono aku tak meneng. ngeten wae dikene. Piye dibalik. Digawe dongane jenengan niki wau ramadi iku sing mandi ku ngono lho wis. Berarti dongane Iki tak gawe ramadi ngono wis. Sing mandi mengki bare. susu kok luwih gendeng kabeh. Oh, Lah jenengan klonot lho kok ngeten terus. Mangkane kula kan ngomong di siji. Nggih, nggih. Wong ngaji niku maringi pitutur. Iya toh? Nggih. Aku mang wis ngomong toh siji-siji loro-lorone sithik-sithik. Nggih. Nah, mari ngono terus donga. Iya toh? Nggih. Ngaji paling kaya dhewe apa? Donga. Donga, aku wis donga apa urung? Lah ya wis, monggo selanjutnya sama terusnya Mas Jok itu tutup. Nggih, Pun. Ora masalah ade dhisik Mas. Nggih, Ade terus dhisik. Berarti nek sing dhisik berarti mesti ana sing Sekeri. Keri. Lah berarti Heeh. awake dhisik berarti sing keri jenengan. Ora apa-apa, pokok paling kaya dhewe adalah Donga. donga. Saurunge donga ya aja muleh. Lho. Berarti sik kudu enten iki. Iya lho, lah aku kan wis donga. Lho ki lho Mas. Demi apa-apa nek santri panggah kalah karo kiai. Sik rungokno siji. Wong salat, Nggih. iya toh. Kuwi ngarep dhewe sapa? Imam. Udu. Sinten? Mahku Parno. Ngarep dhewe Parno. Oh. Lagi salat to, Mbak? Lah salat ngarep Ngajeng dhewe sapa? piyambak nggih pedhaipun nggih imam. Parno mahku jenenge. Suparno. Lah nggih, Suparno dadi imam. Ngoten lho. Ora. Lah ya Parno. Ngene. Salat niku ngarep dhewe sinten? Ngarep dhewe. Ngarep dhewe. Ngarep dhewe ki Dawuh jenengan kok sinten? Suparno. Salah. Jenazah. Wis tak tekok niki salat jenazah kok. Iya wes. Loh, lah ya Suparno ki mati. Wah, Dongane elek. Dongane elek. jenengan kok Sik iso. to. Kok ndongane elek ki piye to? Lho kok Suparno sih urip kok. Dawe abah iki bener wong ki mek antri. Nggih to, Mbah? Betul. Wong ki mek antri. Ngeten iki siraman rohani, santapan jasmani. Ngene iki mek nggih golek apa to? Ngademke ati, ngayemke pikir. Bengi niki lak ngeten iki. Lah kajate. bener, Mas Udian. Marem panggah teko. Takonono, demen diudani apa kudanan ngono jadi. Yo demem kudanan bar kuwi terus diudani ngono. Niki lak paling mboten nulak ngeten to, Mbah. Wong niki lek ngomong antri sih, wong antri apa kuwi? Lho, antri tekaning pati. Lah, kulo golek- nafsi dae qatul maut. Wong ki lek ngomong zaman saiki, jan-jan iki penak dadi wong mati timbang wong urip. Kok saged Lho ngoten? iya,
Saiki Iya, wong urip iki tuntutane oke. Ya. Apalagi kita sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Terus? Saiki apa-apa lek nyawang tangga teparun iki urip penak sok kalau kayak yo iri yo meri. Ya. Penak iki dadi wong mati. Kok saged, Mas? Wong mati, penak wong mati. Penake. Wong urip penake apa? Ayo iso nderek pengaosan, nderek pengajian, ngejak keluargane, iso dahar bareng, iso maem bareng, lak seneng tok. Kuwi lek duwe dhuwit. Lah terus Lek ora duwe dhuwit bosok kowe. Wong mati ki penak. penake Mlebu warung, bar mangan, delap-delap entek rong piring, baru kuwi mati. Penak, sapa sing bayar? Ya ora? ora ono ya. Ora apa? Nek lak ra iso numpak motor tok. Numpak apa? Anek wong urip penak ngene iki hiburan nitih kendaraane dhewe, numpak kendaraane dhewe lak kepenak. Iya lek duwe SIM, ora duwe SIM. Bosok wis dicekel polisi. Lah terus Wong mati ki penak. Wong mati ki tumpakane apa? pendosa. Kowe tau tumon enek wong mati numpak pendosa dicegat polisi? Aman. Oh, ngono. Lah toh. iya. Kok saged ngoten, Mas? Enek Mas. Dek kapan ke enek wong mati dicekel polisi. Lho saged. Lah ya mari ngono aku yo "Heh, Pak, kuwi ku lho mayit kok mau cekel iki piye?" Aku disuwunani. "Sampeyan pripun, Bos? Dek enggak helm ora?" "Mboten." Wah, cegat. Mayo ge, lho pisan piye? Lah ya makane mari ngono aku ki tangi aku ki. Oh, nglilir to, Pak? Nglilir. Masya Allah, ngimpi ta ki. Jenengan ki ngimpine diomongke sik. Bo, Sik to, ayo ngono. Kiai yo ngimpine reno-reno. Lah sampe yo ora ngerti kok, Mas. Sampeyan mesti kulinan rudus jenengan iki. ora ngono kulo. Mas, abah iki nyontoni sing apik. Dalam kehidupan ini harus penuh dengan perjalanan dan lika-liku. Lah itu. Kuwi lho, rungokno. Lho, ning donya ki memang perkarane reno-reno. Pripun, Pak? Tembunge wong sing teko iku lho, enek sing marem, enek sing susah. Cara kok takok, Bapak Ibu, sing teko kabeh, pilih marem napa susah? Marem. Pilih sugih napa melarat? Oke. Sugih. Lah Pilih sugih. sehat apa lara? Sehat. Karena hidup adalah pilihan. Hidup iki pilihan. Pilihan. Ngono kuwi. Sok lek traweh, delok engkas arep poso. Oke. Kabeh sing teko. Lek traweh pengene gelis apa suwi? Gelis. Ngaji ngene iki, gelis apa suwi? Lho. Padha. Dawe pilihan, kok Ayo, mboten pilih. padha blas. Karepku ya lis. Ngono lho. Lah nggih. Ngono. Pilih sugih apa melarat ya sugih. Pilih waras apa sehat ya sehat. Heeh. Saiki pilih suwi apa delot. Pengenku Lho. lho kono suwi kene gelis. Karepe kabeh iki kabeh kon lis-lis. Lah kanpo lis-lis ki wis dirabi parno kowe lho. Dadi sampean kok tak dilat ngono sampean kok. Kok iso? Kula ngeten iki melu marem lho, Bah. Pripun? Ajeng kok kaya ngapa kula kali Mas niku nggih angen-angen tepu rejo kepara nyata dalu niki nggih nderek-nderek mangayu bagya babakan tatanan agama. Alhamdulillah. Katanipun ingkang ngaos sak menun kathahipun. Nggih. Mboten kok masyarakatipun tok, nanging bapak-bapak TNI Polri juga nderek lenggah. Juga derek lenggah. Ini menandakan bahwa pemimpin desa yang selalu dekat dengan masyarakat, yang disupport dengan pejabat. Ini yang bisa menandakan bahwa menanamkan persatuan dan Persatuan dan tepuk tangan untuk Mas Yo. Kula tepu rejo niki hebat, Bah. Kula niki jane lek jan kabarino jane ya gek budal gek ora dalu niki. Lah ngopo? Lah nyapa? Masalah kula niku ning omah ya lagi enek. Napa nun sewu enek masalah. Ya Enek Allah. masalah kok Masalah teko. piye? Masalah piye? Bojo kula, Bah. Nyapa? Nyapa neh. Bojomu ra penak ngono ta? Rapi lagi wis tau mbok rasane. Piye ta iki? Aku ki ngomong sampean ki sampe jare ana masalah. Lah iki ya nek masalah. Iki ngaji ora kok terus mikir nggon ngomah ngono lho. Tapi kan ya rumah tangga ya penting. Lah iya ngopo bojomu ngopo? Ora penak mbok piye? Bojoku ki dina-dina ki ya rong dina ki lara. Lara ndang disuntikke no sapa ngerti Wis bablas. Bojoku ki Lara piye? Lara apa? Kok iso? lara stadium 4. Loh, Ki rada parah. penyakitnya apa? Jantung apa? Udun. Ki Udune kok gawe stadium 4 ki ya ngopo kok iso? wis gedhi ngono udune iki. Loh, ya ndang priksake mumpung ana abahe disuwunke tamba ngono. Wis tak priksane mau awan mau Priksane ning sore. Ya ning gone dokter ngono kuwi. Wah, ning gone apa jenenge klinik apa nggon rumah sakit? Ya rumah sakit. Oh, mbok priksake ning dokter. Ning dokter Terus ketemu temu. kali sinten? Ya doktere kuwi mau. Cari doktere lara apa? Doktere sehat. Sing lara bojoku.
Iya ngerti sing lara bojomu, kowe ora Lah iya. marake bingung lho kowe. Lah iya to. Kowe ora marake bojomu lak lara to. Lara jane budek iki jane iki. Terus mbok priksake. Ning iya ning gone dokter kono kuwi. Wis ketemu. Ketemu. Karo sapa? Dokter. Lah ya begitu ketemu dokter kuwi jarene dokter lara apa? Dokter sehat kok ngengkel lho iki yo. Sing lara bojoku teko dokter lara apa nyapa to Aja mari jane. nesu lho iki nderekke abahe ngaji. Iya ya. Wong Sing lara iki bojoku teko dokter lara apa jane iki gendeng jane. Wong wis diomongin iki lak cerita, Bah. Wong aku ki bingung karo sapa sing tak Wong- atut. Loh. Lah wong Ngengkel. kene gegeran. Sakjane Lah niki ra mudeng kok. sing lara sapa? Bojoku kula. Bojo sampean. Terus ngogoni dokter. Dokter. Lah iya Terus ketemu jarine dokter dokter piye? Lah engke niku wau ketemu dokter mulan. Jarine Terus dokter jarine lara dokter apa? piye? Dokter sehat kok ngengkel lho iki. Jamu sing lara bojoku teko dokter lara apa iki nyapa to jane iki. Maksudnya ki dokter iki omong apa ae? Ya oke, 3 dina 3 bengi kok jagongan. Kowe ora umum kok. Ndak dipriksake apa nyuwun Wis. abahe kono to, Mbok? Wis aku wis akhire karo dokter diwehi resep salep. Salep. Udune niku kan ngoles-ngolesi ke omah, engko lek bar ngono diplotot matane ben metu. Akhire kula mulih, bar niku kula oles-olesi udune, bar ngoten kula lumane matane kula plotot. Saiki sudah kempes. Abuh mripate. Masya Allah. Ternyata yo aneh-aneh no Mas. Sampeyan ki ora ngerti. Siji perkarane menungso larane menungso itu mesti enek mawa cara. Nah kuwi lho. Lah nggih niku. Lah iya to, lah wong omonge mok kon mlotot. Lah nggih pun kula plotot. Wis diolesi. Pun ben matane metu Ben dokter. manten metu, mari ngono mau olesi bokonge. Bokonge Mokon udune rumah. umlah wis kula plotot matane. Matane. Ya bener to. Ngene mboten? Sing dimaksud dokter niku mata udun nika lho, Mbak. Walah, mata udun ora Ora Loh, mata dhuwur. Mata napa? mata Anda. Mata udun. Iya. Udun di motor lho, Pak. Aku wis Enten. gendeng kabeh. Udun iki gadah motor lho. Mudun kuwi Ya Ada. enek matane no. ya nek motone to. Ngono ning wates gak enek bakal kacamata udun. Oh, ya bener juga tuh sajane. Rong tau diwacake tahlil to. Ya wis. Wong derek ngaji abahe iki wis seprono seprene lho. Wis tapi alhamdulillah bojo kula sakniki pun khusuk, Bah. Alhamdulillah. Kaya ibu-ibu jamaah. Jamaah gane melu Oh, ngaji. nggih ngeten iki ngalor ngidul Alhamdulillah. ngaji sakniki pun wis dek wingi malah bar ngaji sakniki pun kula tukane klambi, Bah. Alhamdulillah. Lambi ya gamis po. Biyen iki bojoku gane gawe katok street-street ngene lho. Gerok sak meneh bojoku Wah, biyen. kowe mosok ra gila wong kentole bojomu tela ndruwo ngono ki. Mbok tukoke katok cekak-cekak masyaallah. Telon druwo iki lah setahun kepungkur. Nggih. Bulan kemarin iki wis koyo kentongan sikile iki. Masih gede juga. Yo gede. Terus mau olesi salep neh. Pon. Oh, doles ini. Alhamdulillah, saat ini bojo kula pun ngaji, Mbak. Amin amin amin. Alhamdulillah. Pun. Ya, Saat ini malah alhamdulillah niki pun mondok. Saniki mondok pisan. Nggih. Lho wingi koyo bareng karo aku tadi. Oh, nggih nika langsung mondok. Mondok ning ndi, Mas? Sing gone pondok Ramadan iki Pondok ki ya Tebu Ireng, Gontor, Ya. Nirboyo ngono kuwi. Makane mondoke bareng. Kene neng pondok ngono kuwi bojo kuwi nang pondok Ramadan. Nggih, Nah, teko ngeterne sego ngono kuwi ya piye? boten. Piye? Iki ngeteni parno wau. Bapak Ibu sekalian, Greget yo nih. jenenge wong marem ki ngoten niku lho nggih. Bareng saya Nggih, jenengan yo marem to ngeten iki. Pun lek pengen oleh mareme ati, kuncine mung enek loro. Siji nyambut gawe, loro ndonga. Lho, ben kaya bojone maju. Lho, marem. Lho wis tau mondok, Pon. wis jamaah tertib. Tertib. Terus matukane klambi barang. Nggih. Wah, niku salate kusuk bojone niku dek wingi subuhan niku sujud enten 2 jam. kok. Masya Allah. Sujud tok niku 2 jam. Ora ngerti nek Sing ngomong khusuk sapa? Ah, bojomu lek sujud Kayak ora khusuk kayak untune kecaklok sajadah. padha merongos aja. Sik to. Lah sing critani jarene subuhan 4 rakaat iki sapa? Bojo kula, Pak. Oh, saking muarem kok bar kerja ning ndi jenenge tanggapan ning luar Nggih. Jawa, usolli arba'a subhi, subuh arba'e kok ngendi lho ngono kuwi. Nek subuh niku pripun? Loro. Usolli fatu subhi rakaat ini. Ngapa kok arba'a barang ya apa enek? Lah benjing repot tok dirakam pisan ngoten. Makane sujude rong jam iki gara-gara ngono kuwi. Ngene Kang, Mas Jo. Nggih, Pak. Perkara salat niki penting. Nggih. Apalagi kita barusan tertinggalkan oleh bulan yang sangat istimewa, jenenge bulan Rejab. Rejab niku dongane ben iso mantep. Rezekine ben serba dicukupi dening Gusti Allah. Makane iman Islami awake dhewe ditata kanthi temenan. Ngono lho.
Makanya dongane ngeten iki bulan Syakban. Rejab, mari ngono Syakban terus Ramadan, ya toh. Lho, dongane mbah-mbah mbiyen, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Syakbana wa balina Ramadan. No, muga-muga 3 bulan ini penuh dengan berkah. Ngerti ora? Kowe iki nek ora ngerti Rejab ruas sapar. Gusti Allah ki wis ngelingke ning saranduning badan. Kowe nek pengen ngeling-eling nggon apa kuwi? Nggon bulan Rejab ruas sapar. Kuwi ndelok kok awakmu wae ketok. Rejab ruah Sap. poso. Lah nggih, ban kula sapar. Oh iya. Nah, Barik iku lah. delok. Ngerti apa ora kowe? Rapal ya. Rapalne tak dudoki. Ben ngerti ngono lho. Ngono. Wong ki ndeloki. Kondi. Didelok kok mulut sik. Oh iya iya. Mulut. Mulut. Di. Mulut. Mulut. Wah, iya. Tanganmu pusing ya. Ayo jeding adok. Dimulai saka mulut sih. Nggih, Mulut. kok nek ora ngerti niku jenengan to, Bah? Mulut. Wah, Ah. mulut. Mulut. Bakdo mulut. Ada mulut. Rejab. Rejab. Ruah. Ruah. Sapar. Berarti balon harus besar. Kowe iki tak kandhani malah. Kowe iki nyapa kok dudek ngono-ngono iki lho. Besarnya ndi rambut wae. Ya besare diliwati. Alah ya mane-mane. Kowe ora ngerti kok. Enten nggih, Bang? Ya nggih, Berarti bener. tiga bulan ini adalah bulan yang istimewa. Bulan yang istimewa, makanya dongane biasanya ben ngaji Allahumma barik lana fi Rajaba wa sambana wa balighna Ramadana. Lah engko lek poso, pitenono nom-noman, lek bodho rondo. Mamu enek to? Enten. Masuk bengi rondo, esuk urung mesti Poso. poso. Sinten niku? Ya Anparno kemang. Rasulullah Muhammad. Pun donga bareng-bareng nggih. Minimal ya di samping awake dhewe iso demen marem Nggih. ya oleh ilmune Ngaji. ngaji. Donga sareng-sareng monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma. Allahumma Allahumma. ya Allahumma. Sing mau aku ya ngeling-eling macam ya lali. Barik lana. Oh ya barik lana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana Sabar. wa balighna Ramadan. Telung sasi iling-ilingan Rejab ruah poso ning Mbah Lurah niku sing tingengen posone apa bodone. Bocah-bocah niku sing didemeni posone apa bodone. Kabeh sing teko kok rondo bareng nyapa kowe. Ijole duit anyar. Ora lho, santrine jenengan jane kelainan, Mbok. Suwi-suwi. Kok sik nom-nom kok dor seneng rondo. Sampai ki ya iki derek abahe kok ronda-ronda iki dek abahe. Bojoku ndelok ning TikTok lho. Bojoku ning Bojone TikTok ndelok. lho. Ning TikTok ya ora penak engko lho. Abah kok ngomongin. Asli abah iki ya tartir kok nek ngaji iki ya tartir. Mulane HP-ne terus di stay ning kono Lho terus. ngene iki ben roh. Wah berarti abah ngaji ning kono. Genah karo sapa? Mas Joki iki kuwi jelas. Lah sampean piye? Tuh. Makanya kadang bojomu ki ra nek percaya sampean gara-gara ngono kuwi. Tuh. Makane dadi wong sing iso ngerteni, aja sampe dadi wong rumangsane apik dhewe. Kok malah galak sama dia. Ya sesuk kemana? Wis sesuk mulai rang genah kabeh. Donga bareng-bareng nggih. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Bareng-bareng Allahumma barik lana fi Rajaba. Ya Rabb, berkahi kami di bulan Sya'ban ya Rabb. Berkahi kami di bulan Sya'ban ya Rabb. Sampaikan kami di bulan Ramadan ya Rabb. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sarang-sarang Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna
mantep. Ya Allah kula nyuwun kanikmatan ingkang cakep. Allahumma barik lana fi rajab. Ya Allah berkahi kami semuanya ya Rabb. Berkahi dulur-dulur kami semua ini ya Allah. Sabar ya Allah mugi paring nikmat sehat seger kewarasan ya Allah mugi paring rizki halal kecukupan saged damel sangu nindakaken kesaenan Allahumma barik berkahi kami semua ya Rabb. Amin ya Allah. Rukunkan di antara kami ya Rabb. Lancarkan rezeki kami ya Rabb. Allahumma barik lana fi rajab wa sabana wa balighna Mas Jo, iki bulan Sakban. Nggih. Dadi sing disampaikan cukup Sakban saja. Lho sakjane Ramadan ki ya enak teke. Ya Allah, mugi kita memenangi wulan poso Ramadan, wulan suci, wulan kang minulya. Wis oleh diundang neh. Nggih. Kan ya urung wayahe to Ramadan. Ki dereng wayahe ning paling boten wong sangu niku sak wayah-wayah to, Mbah. Lah nyapa sak wae, nek sangu saiki ya saiki ta Mas Joyo to. Lho saiki lho enek jajan lek nyangoni sesuk. Terus apa ngitu apa? Iya iya. Oh. Ya dah. Dadi wong iku. Wa salam Muhammad. Pun saiki bedekan. Dan apa? Sing iso ngacung. Sing kene oleh ngacung, sing kono ya oleh ngacung. Jamaah pepareng. Jamaah oleh. Siap. Engko sing ngacung jawabane kok bener oleh sangu. Oke. Oke? Siap. Pertanyaane Kula. sing Durung. Durung. Kowe aja kedisian to. rungokno ya. Pokoke sing iso jawab ngacung dhisik. Ya toh, sing iso jawab oleh Sangu. Pertanyaan pertama. Sopo sing nyangoni? Gitu. Ah kae. Sinten? Abae. Oh. Leres. Niku Ya. jawaban sing sempurna ngoten niku. Weh. Sapa sing nyangoni ngacung abahe berarti Ya, bener. iya. Masalah. Niki. Letas isine koyok tok lho Pak. Oke, sangono kae. Nggih. Engko Budhe. Alhamdulillah. Ya. Wis kena gitu tuku sandal jepit sesuk. Apunten Budhe, anu susuk kalih dosa Budhe. Loh. Oh tak tapuki kok. Kok Titip. malah makelar wong abahe le paringi 50. Ngono kuwi. Rungokno. Dalam. Sakjane aku mangi, rungokno. Sakjane aku mangi pengen wong-wong takon muni. Lagi ki. Apa nek mimik ta? Lagi ki kiai dirubung mimik lagi. Lek awakmu ra mungkin, lek awakmu ra mungkin. Iya, iya. Aku juga ra mungkin. Iya. Ketok putih resik. Iya, iya. Sing ireng-irenge gak mau dirubung. Masa kiai kaya omah. Kamu tuh Lilipen aku. Ya awakmu ya mesti ngono. Kowe iki abahe yo digolekke banyu apa piye ngono Mas. Lilipen lho. Lah, Dari Mbah. niki sesuk iso dadi catatan. Ngomong ya. Abah Yai Haji Soim Kelilipen. kelilipen kepik ngono ya. Tak ira to. Lur. Dalam. Karepku aku mangkan. Sopo sing nyangoni? Mbah Lurah karepku ngono. Lho, tapi kan sing dawuh jenengan. Gini mboten? Kan takon-takok pomo bener kan yo engko takok Mbah Lurah nyangoni mboten ngono. Lah biasanya kan ben ngaji ki enek sing wehi amplop iki nyaweri. Lah iki ora enek kok. Lho, jenengan niku lak ngeten iki kalih dono rasa, Wow. sosial, sedekah. Oh, sing sedekah akeh balike luwe. Oke. Percaya. Percaya. Umpamane enek pengajian liyane enek kotak diubengke
Duit jenengan 50.000 karo 5.000 sing mau cemplungne sing 5.000. Loh, lah kok ra padha. 5.000 lho. sedekah akeh balike luwe. Oke. 50 kalih 5.000 akeh pundi? Akeh 5.000. Saya ngerti dungane saya ireng Mas sampean. Kowe lek dengane soereng rata undang neh. Lo salah. Awakmu ya. Aku saya suwi lho. Kok derek kabeh ngajine dindi ya kepenak lagi begini lho. Awakmu ra kepenak. Masa abahe mbok loke Lah kaya nun sewu lho, kaya awake dhewe nun sewu ya. Nggih. Ngalor ngidul wis mulai rame main, ade ya perawatan, Iya, iya, iya. kita putih. Nggih. Jenengan ki ya sesi kok saya ru gegek suntik ireng jenengan kok. ora suntik. Ora suntik Ini iki. Mas. Kula niki belajar supaya kemudian memberikan sesuatu apa adanya. Betul. Loh, iki mang 50.000 ku ya apa adanya. Nggih, nggih. Sakjane ngenenku pengenku ya 5.000. Ning mergo ndek enek 5.000-ne. Lah berarti yai niku nek Sik. umpama ngarep-ngarep nominal berarti mboten ikhlas, Sik, Mbak. Angen-angen jenengan berarti pinten? 5.000. Ah ngeten mawon. Dek ngapunten niku wau susuk 45. Kok malah mbok tekak. Lah angen-angen 5.000 abae. Abahe wis tak kandhake wong ki nek arep-arep nominal, nek duwe pamrih perkara propirane berarti ora Nah, ikhlas. berarti jenengan kedah ikhlas, Bah. Panjenengane nek pun ditampani Nek ikhlas. diwehne. Barokahe budhe mengke dingge masak dingge dahar Nah. sak keluargane ya barokah. Jenengan nggih dawuh to. Susuke engko dingge jajan putune ya barokah. Sok kula jenengan yo dawuh sosial. Sapa jenis takoh yo kudu sing akeh. Ngono kok jenengan Rasulullah. Jare teng hadis kulo makrofin sedekah tuh. Kudune sedekah. Lah kok jenengan ngarep-ngarep Kok Rasulullah jenengan? Ora jenengan kula tutute iso suwi kok. Oh iya. Apa? Oh iya. Piye? Piye, Mas? Nyapa? Bareng ireng, bakale diwalik. Kaya apa? Marmut. Mas rungokno. Iya ngawur kok. Aku lek mau seneni ngono ku ya. Siji. Lho kula mboten nyeneni, kula ngimutaken, Mbah. Le TikTok panjenengan lek dalil lak ngoten niku lek maringi pituwah kula lak ngoten niku. Nek pengen weh-weh aja sok duwe pamrih. Nek ngapiki wong ya kudu sing ikhlas. Berbagi kebahagiaan kuwi ya kudu sing temen. Wong jare nek gelem berbagi kebahagiaan, besok cadanganmu ning dhuwur ya mesti dibahagiakan. Lah sakniki panjenengan ngeten iki terus kula ajeng nderek sinten to? Aku ki mang sakjane pengen mengutarakan sing ngono kuwi. Ning mergo wis mau omong nih, yo wis aku manut ae aku. Nah nek manut ditambahi ora mung siji tok. Ya ora apa-apa, ora Nggih napa apa-apa. nggih? Nggih, wis. Seneng napa seneng? Alhamdulillah. Selanjutnya Nah. tidak ada pertanyaan. Panjenengan suwi-suwi aku Mbah Lurah sak perangkate lenggah, Bapak TNI Polri lenggah, Bapak Sek lenggah. Lah panjenengan niku pripun to, Mbah? Sebab kan ya padha kono lingkuh awake dhewe. Nggih Lho lungguh. ya lungguh padha lho penak men kene kok. Aku ya sakjane aku tak ndonga sik ndonga ya to Donga neh. Sik to wong kiai iki ku isone ndonga. Lho sapa ngira sapa nyono kanthi ndonga terus enek sing wong ngeteri. Asli ngapusi. Ya ndonga ya napa. Asline jenengan ki ya arepe mlipir ya an. Sik Mas Juk rungono. Dawuh. Nuwun sewu. Kula niki wis diwejahi kali Abah. Nggih. Abah sudah tidak ada. Bilang le Pecah pripun, Pak? rungokno. Nggih, kula rungokne iki. Aja nyedek-nyedek kono kono. Aduh. Wah, gedul aku. Bareng jajan kok ambil sengak. Jandak penak wis. Aku ya sik pisan iki lho kiai disengak-sengakne karo lawak ya. Rungokno. Nggih, Le dalem. iling-ilingen apa sing tak ameng Nggih. ngono ya. Lek wong kuwi wis ngerti le. Nggih. Iya to. Kuwi ngertenono le. Apa? Aja sampe le. Nggih. Aduh. Sampurane kumas. Angel ngetone kiai sitok ya angel ra. Ora, ngeten lho. Biyen Oh, rungokno. Bareng Kenapa lingguh. kula niki lingguh? Waktu Abah niki dawuh. Nggih. Lingguh ning kursi kabeh niki. Nggih. Nah mari ngono Mas kula sing bajengi ngomong, Bapak lingguh awake iki kudu luwih ning ngisor. Nggih. Ngono. Ilmune ada pansor. Mari ngono Abah kula matur, "Le anakku kabeh lingguh kabeh ngene. Ngertenono le wong urip kuwi mung sak derma mampir ngombe." Alhamdulillah. Kudune iki
Panjen yo ngene wong urip mung mampir ngombe kuwi bener-bener. Loh, rungokno kowe ngerti ilmu kuwi to? Nggih, Pak. Wong urip mung sak derma mampir Ngombe. ngombe. Nggih. Ngono lho. Rungokno kuwi. Ah, ngono. Dalam perjalanan dimanapun Anda melakukan kegiatan, iling-ilingen, ojo sampai lali Ngombe. ngombe. Nggih, nggih. Kalau semuanya sudah dilakukan dengan baik, titik terakhir, ya kudu panggah. Ngombe. Kuwi bener Mas. Mergo wong kesel kuwi sak ora-orane tombone ya mung ngombe. Bener, ngombe. Aja nganti awake dhewe iki gawe gelo ya to. Dijiwit krasa lara. Kuwi iki. Sik to, lha kok penak meneh diombe dhisik. Lah bagianku ndi? Kula jenis sing utuh niki lho. Oh, iya. Hmm. Alhamdulillah. Allahumma cukupono luberono beras akeh duit akeh keluarga ding sehat kabeh. Sik. Kok ndak gelem amin piye to? Loh, kula lho ndongakne jenengan kabeh. Loh, ngaji nek tinggi penak-penakan, kula kalih jenengan penak pundi? Penak jenengan. Kok sito? Ngriko- Awake dhewe iki bolong, kowe aja matur kok. Kula wangi, kula seneng kali ibu-ibu jamaah. Lek kono kowe lingkuh ning kono. Diri wangi udan-udan teko mriki niku ajeng menyengkuyung jenengan kok. Kok iso ngriko ngombe tuku jenengan disuguhi panitia e. Kok penak ndi? Ya penak jenengan kok. Aku mangke yo nggawa dhewe lho aja. Gawa dhewe kok mboten disalahke ngriki. Kok nyemani panitia. Ngetake degan ditoke kopi toke ngombe. Rokoke dereng. Ayo ndang rene. Heeh, bener kowe. Mesti ngarep-ngarep to jenengan. Wah, Mesti ora gayane penak. kok iso. Tapi ngene Mas, rungokno ya iki namung ya pitutur. Jadi ilmu yang terbaik ketika ngeten iki ade ngaji, Nggih. disuguhi rokok, nek ning dhuwur panggung aja ngerokok. Betul, betul. Tapi lek ning ngisor ora apa-apa. Nggih. Tapi lek diteri ya pangat tak sai. Ngono ya. Mergo rokok niku jarwa dosoke mara-mara takok. Heeh. Jenengan ngono niku lho. anu, Bah, nun sewu. Niki ya kita itu nderekin jenengan ya belajar agama, ya belajar nata urip dari segi manajemen Sing keuangan. urip ngapa ditata barang? Sing nata sapa? Sing nata urip ya Gusti Allah. Awake dhewe mung isone mek nglakoni. Ngapa nata barang iki? Apa yang kamu lakukan? Gusti Allah ki ngerti. Ngono lho. Rumangsane kok nata-nata kaya iso-iso. Malah kereng e. Pokoke anggere enek kiai bar kelilipen kepik yo ngene iki. Tenang, Digalak Wah, aku ya petik-petik barang ngono. Allah, alhamdulillah. Pripun Wis. Pak? Selawate Ya, penjaluk pripun? muga-muga kabeh cukup nggih. Wis to. Ora usah sugih ora apa-apa. Sing penting cukup. Allahumma akeh wong sugih ning urung mesti cukup. Akeh wong ora pati sugih tapi cukup. Milih ndi? Sugih, susah, melarat, marem, milih ndi? Sugih marem. Wes. Sugih, Kapok rasa Mbak. Ayo. ayo, wis mbok. Yo kabeh niku ya pilih sugih ya marem, Mbak. Sugih ya marem. Nggih no. Tapi dia nek pilihane kok. Lho, Aku mbiyen tau takon yai kula. Nggih, Mbah, sok lek awakmu ki ditakdirne Allah, milihen salah siji. Sugih gampang lara, melarat sehat. Milih ndi kowe? Kowe milih ndi jare? Cara kula milih koyo jamaah, sugih sehat remek kula. Lah napa, Pak? Lah mergo ndek nek pilihane. Lek sampean piye jare? Sugih gampang lara, melarat sehat. Milih ndi? milih marat gampang sugih. Ora enek pilihane. Akhirnya aku ndak milih. Loh, lah kok mboten milih pripun? Lah mau milih. Lah piye? Tapi aja sugih-sugih, Pak. Piye? Wong sugih ini malah bingung. Heeh. Penak iki sederhana, biasa-biasa Oh aja. iya, memang Nggih. sederhana ki penting. Penting. Mak lek dadi wong sugih nemen itu bingung, Pak. Saniki pengen mangan enak ya kelakon kabeh. Heeh. Daging ya wis mangan apa wae wis kabeh, wis sing enak wis kabeh dilakon ngantek waleh. Ngene mboten? Betul. Ngantek bingung sing dipangan apa. Contohnya sapa, Mas? Aku dhewe. Piye? Aku iki mangan enak sembarang tak lakon kabeh. Nggih, nggih. Ngantek waleh. Mergo nek dindi main ya ngono kae. Iya. Akhirnya saiki mau tak Mangan enak sih toh. Mangan enak wis. kabeh pun Kabeh wis. Sampai waleh. sampai waleh lho.
Ngantek bingung tak pangan apa? Lah saiki Saiki kula mangan bingklik. ya saking waleh kuwi. Numpak ya wis. Numpake. Kurang penak piye? Mobil sembarang ya sempun tau numpaki. Ngene mboten? Penake kaya ngopo mobil apik? Ya wis tau nglakoni. Ngantek waleh kula Ngantek ngalor waleh. ngalor ngidul saiki numpak truk kula iki. Pak truk ya. Mangkane panganane molen. Ya toh? Kowe tuku bakso bledek mana pangananmu ngono ya. Walah lah. Mangkane kula wingi Mas ngono. Kula ini baru kegiatan teng Arab Saudi. Loh, nggih. Oh anu to. Ternak unta. Ora, kula niki enten mahasiswa kula yang teng Jeddah. Nggih. Kula dipun kasih tiket. Nggih. Mari ngoten nih, Bang, jenengan dugi niki tikete pun semua perjalanan visa ya digolekne, tapi kan kur dolan tok. Lah aku yo ora nggawa klambi apa mengkur biasa ngono ae. Nggih. Ora nggawa kain ihram. Lah tibae nang kono iki diumrohne. Jenengan. Makanya tak dungane sok awake dhewe sok umroh bareng. Amin, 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 Lah, amin. sing teko kabeh ya melu umroh. Amin, Allahumma. amin, amin. Jenengan ya pengen umroh? Nggih. Pun daftar, dereng. Pengen daftar, pengen duit-duit nggih daftar, dereng. Kok podo ya? Nggih, dereng. Pengen umroh, nggih. Pun daftar, dereng. Pengen daftar, nggih. Duit-duit nggih daftar, dereng. Kula paringi donga, Lah, ben niki lho. gampang duwenan duit ya. Amin, amin, amin. Ngoten nggih. Terutama iso umroh Allahumma. Amin. Kula mangke insyaallah bulan Oktober berangkat malih. Piye melu? Oktober. Tumut. Sip. Donga bareng-bareng. Ayo. Penake donga sik apa niat? Sing apik niku Nggih niat donga, Pak. Loh, mboten donga kan bendina oleh tapi lek niat kudu siji. Nggih. Niat dhisik ya. Niat. Ya, sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing banter Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu daftar umroh derek Ustadz Soim kanthi ngedol Tegalan lillahi ta'ala. Sapa mang moh kene mang? Kok dol Tegalan itu, Pak? Jenengan niku aja-aja lah nek ning ndi ora usah jenengan jane butuh duwe Tegalan didol iso budal dhewe. Lek ora duwe Tegalan ya meneng sementing lillahi ta'ala. Oh, nggih. Lho rumangsamu niat iki kudu genah. Nggih, nggih, nggih. Lho niate ora. Nggih, nggih. Mikir banter kono karo miku. Iku ora banter. Putra ya contonge niku ya bledek. Oh, contoh kayak bledek. Allahumma cukupono luberono beras akeh duit akeh keluargane sehat kabeh sareng Allahumma cukupono luberono beras akeh duit akeh keluargane sehat kabeh kanggo sangu munggah haji memenuhi panggilan ilahi mugi kita diijabahi urip bejo ora bakal rugi Allahumma sholli wa sallim على سيدنا محمد عدد ما في علم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله الصلاة دائمة بدوام ملك Kandangane sluku-sluku batok suku-suku batok ela elo sirama menyang solo le oleh ayo muno suku-suku batok ela elo sirama menyang solo le oleh ayo muno majende
صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة في توابي ملك الله صلاة دائمة في توابي ملك الله. Tembangnya bae penak. Lo nyata ngono makane ngene Pripun, Mas. pripun, Mbah? Mau pripun? Siji iki kudu di iki botok mudan. Boten kipas nih kalau diesel. Oh. Aku kok krung-krung Iya. ngene apa ya? Tapi pas Mas. Kudune nek sampean dari abae kudune duwe inisiatif Oh improvisasi. no. Nah, saiki wis inisiatifmu nyanyi apa? Nah kuwi ikut nih. Selawatan oleh. Iki mah suku-suku batok terus Heeh. digawe pititur to. Heeh. Ayo paling ora pas. Balurah sregep ibadah. Pak polisi ora keri nderek ngaji. Pak camat salat ora nganti telat. RW RT nera salat. Yo. Salah. Sing penting aja maksiat. Ape, Ape mending. Gitu. Jamaah bengi iki saya barokah. Amin. Bisa ra? So. Insya Allah tahun ngarep tindak Medina. Amin. Neng keluarga rezekine yo sadunah. Insya Allah keluargane sakinah mawadah warahmah. Amin. Tepuk tangan. Beh. Oh Wah, iya yo iso. Welengku sing gawe jilbab biru. Seragam sholat. Kusik. Coba tabu iki contohnya ra pas karo musik ya. Kowe melu ngadeg bareng kok penak Bisa, aja bisa. iki. Tak dongake sing gawe jilbab biru. Ayo. Kudu seragam sholat. Ojo gampang turu. Saben bengi oke ana wiritanmu. Insya Allah akeh nggonmu duwe ilmu. Ape. Kula dongake sing ngagem jilbab kuning. Neng di. Di kayu kuning kok kae guri dhewe kae lho. Wayah sholat sampeyan kudu eling. Adem atine pikirane kudu wening. Insya Allah ora bakal komeng. Ape. Kula dongake sing gawe jilbab ijo. Ijo. Lho biayine sepuh guyang-guyu slonjar-slonjor tok e. Ya pancen ya wis mulai kumat. Ayo wis rada kesel. Kula dongake sing ngagem jilbab ijo. Muga-muga salate orang lopro. Insya Allah rezekine mesti jodoh. Salat sregep awake ora loyo. Ape? Kula dongake sing damel jilbab ireng. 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 Oke, ireng oke. Oh, ireng iki. Basa ra. Ireng Salate. salate. Ape? Kula dongake sing ngagem jilbab ireng Ora ketok. ketok iki lho kok iso ora ketok. Ora ketok ini kelilipan. Ayo, kula terus, dongake ingkang ngagem jilbab ireng. Yen salat ya kudu kenceng. Pikirane adem ra oleh sepaneng. Insya Allah rezekine bakal langgeng. Iso Ape, ya ape, Allah ape. ya Panggah iso. Kula dongake goleke base. Amin. Kula dongake sing damel jilbab coklat teke. Coklat budhe ke. Coklat. Yen tak sawang budene sregep salat. Ora lali mesti nindake zakat. Cekat. Ayo. Boleh. Insya Allah ilmune bermanfaat. Alah, Panggah iso. Iso. Kula dongake
sing damel jilbab kunir bosok. Uri dhewe kunir bosok. Apa enek kunir bosok? Enten lho kunir bosok enten. Oh ya rupane kunir anu nek ya. Piye? Salate. Nah, sok kula tongake sing jilbabe kunir bosok. Ayo. Bener bosok. Wangel bentuk lu. Ora iso. Aku ya ra iso ya. Apa iso? Yen lingguh kudu sopan, aja gampang mekokok. Ape. Eleh kowe guyu rada suwi karo mikir kowe mesti. Ya tapi karo mikir ra. Ayo jajal. Aku oke apa enek? Ayo. Yen liga aja dodoke apa enek? Lho, dadi wong lingguh kudu sopan, aja mekokok. Kuwi etika. Oh iya. Ayo kowe karo mikir. Ayo kowe. Ayo. Piye? Loh, karepe piye? Loh. Apa? Iki kowe ngino aku kok. Lah ayo. Kula tongake sing jilbabe kunir bosok. Yen lingguh kudu sopan, aja gampang mekokok. Yen nenek pengajian ndang budal terus delok. Yen ndelok aja seneng plerak-plerok. Iya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin. Adadama fil billahi salatan Daimatan bidawami mulkilahi Matur nuwun tumateng Bapak Lurah. Yo, jajal. Matur suwun, Pak. Loh. Matur suwun Pak yo diaturke kok iso. Ayo. Angel. Leh. Ora kudu mikir ki abahe kowe ngaji mikir kok iso. Ayo, Ayo. enak men aja iku. Matur nuwun tumateng Bapak Lurah. Ingkang sampun nyenengne ya jamaah. Yen memimpin insya Allah saya berkah. Insya Allah Mbah Lurah oleh rezeki sing barokah. Matur nuwun tumateng Bapak Polisi. Pak Polisi. Polisi. Oh. Ingkang sampun kersa nderek ngaji. Insya Allah kanggo sanguning pati. Kula dongakne jenengan kathah rejeki. Matur nuwun tumateng sedaya bakul. Bakul kok enek bakul orang. Bakul iki Bakul melu karo kabeh. akeh lho. Kula dongakne rukun gampang kumpul. Lah. Ah kok mikir mau. Iki. Kowe iki arep mikir kowe. Nyambut gawe kesel nganti tekan dengkul. Dengkul. Yen teko omah bojone kudu dirangkul. Asik. Matur nuwun tumateng tukang syuting. Ya enek tukang syuting. Kuwi. Oh ya akeh kuwi, Pak. Ya. Tukang syuting. Tukang syuting. Melu nyuting kok. Tukang syuting. Ya suwine kok ya. Kudu fokus aja mirang-miring. Nyuting ngaji pancen rada penting. Penting wis tak pikir kok mbok gawe kuwi. Ayo. Insya Allah uripe mapan ora gulung ome. Ayo. Iki ra golek Golek ayo. Matur nuwun tumateng tukang son. Son kok ndek. Aku iso muni ya mergo enek son to. Kok ndek men. Tukang son. Tukang son. Matur nuwun tumateng tukang son. Basa lah kowe ayo. Tukang son. Iya, ngono. Ayo. Wes ora iki kudu Ya ya. spontan kok. Mikir Ngapa abahe ngejak langsung ya langsung kok iso. Ayo. piye? Matur nuwun dumateng sedaya tukang son. Neng panggung dadi penak mergo diwehi piksan. Pikiran sing positif dan tidak boleh seujon. Sujon, Ayo. sujon. Sujon. Yen sepi tanggapan dase mumet ngombe os kadon. Apa ya? Tak goleke. Ayo. Semisa ya jan. Tak goleke. Matur nuwun tukang sing nyewake panggung. Ayo, panggung. Yen tak delok wonge ya seneng tak tulung. Insya Allah ditanggap ra bakal bingung. Gung.
Ngung. Ayo. Ngung. Ngung. Iya cepat. Wis tak kalem gedeng jare. Sat-sat, tas-tas, jadwal. Yen tak delok wonge gampang dipetung. Wesik. Bengi iki maine ning tengah lapangan. Ya. Ngan. Insya Allah kabeh penak golek sandang pangan. Amin. Yen manut kiai berkah saka pangeran. Tak dongakne rezekine sak paran-paran. Ya Allahumma Sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Madada ma fil billahi salatan Daimatan bidawami mulkillahi jamaah pun, bakul pun, Pak Lurah pun, polisi pun, tukang son wis, panggung wis, lapangan wis. Iki si enek. Oh. Kabeh iki iso ngene iki yen ora ana tukang jogo diesel ora mungkin. Mana nih? Ngono. Ayo. Ayo. Matur nuwun sing tukang jogo diesel. Ayo. Tak dongakne ora gampang kesel. Yen roda gelan delok kepingkel-pingkel. Aku meling aja dadi wong gampang mangkel. Iso. Matur nuwun dumateng sedaya panitia entek iki. Yang sudah menggelar budaya dan agama. Malam hari ini semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Kedawan. Kowe kedawan. Mudah-mudahan semua panitia dapat perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Kedawan wong abahe mau pas lho, mau liyane pas lho. Ayo, matur nuwun seluruh panitia Yang sudah menggelar ngaji dan budaya. Insya Allah semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Kedawan kok iso. Mudah-mudahan sehat semuanya. Bengi iki nderekke Mbah Soim pancen apik. Apik, Mbah Soim pancen apik. Ya. Lagi ngaji mripate kelilipan kepek. Ya, ora apa-apa wis pas pancen yo ngono. Yen diparingi pisaro ra ditampa mesti ditampe. Sampai Senajan kaya ngapa Gus Soim pancen ya becik. ya memang ini kan, memang bener Mas Jo. Dalam. Jadi kula niki sampai hari ini memang Abah pun pesan le Nggih, kowe lek ngaji niyatono akhirat. Nggih. Kowe lek disangoni tenan amplope ditampik ngono apa jenenge. Oh. Aja mok tampa. Nggih. Dadi kula niki mboten nate nampa amplop, tak guwak kabeh. Sing den napa le? Amplop. Amplop nu ndak tak tampa aku. Wah, panjenengan anu mboten saged dados patulatan. Kula kali Mas Lutuk niku pangapunten. Ngaji teng pundi-pundi mesti beto amplop ya Mbak. Ngono ya. Beto amplop ya Mbak, kula keke panitia kula kan ngiseni. Teko ngomah langsung kula amalne. Nggih. Ngoten. Tingene anak yatim piatu. Iya. Ngeten, Mbak. Arep kepripun-kepripun. Duit ki dicawang ya kertas ya klitik. Nek ngerti artine duit niku Masya Allah. Masya Allah. Tenggen urip bisa miguna, Mbak. Duit kuwi ya. Mungkin. Duit lah DUIT. D itu adalah doa, U itu adalah usaha, I adalah iman, T adalah takwa. Halo, rungokno kowe. Kowe lek iso ngerti duit iki. Wah, tenan. Kowe nggo duit apa ora? Lontang tukono bakul-bakul kae lho. Lho pangkah aku mau nonton iki. Utang 50. Rungok Mas yo. Aku Jumat wingi niku yo. Aku setengah dilokne karo jamaah. Pripun, Mbak? Lo kan ben ngaji mesti ngomong, ayo perbanyak kita sedekah. Ngokeh nih sedekah. Aku ngono. Lah mari ngono iki kula teko lho. Lah teko iki rada keri. Urung dimulai khotbahnya. Mari dilokne aku karo jamaah. Ayo lho kuwi Kang Kaji iki. Kuwi gaene ngejak wong jamaah. Engko nyemplung kotak amal apa ora? Ngono. Bah aku wisin. Aku ngergah sak ora enek duit blas. Terus iki caraku piye? Aku engko lek lingguh mesti disawang wong. Nggih. Akhirnya piye aku caraku? Dadi pas mulai Bilal munggah, aku situ wes mau aku ning jaba. Aku ndak maju. Marono kotake mubeng. Mubeng lekas tolong baris, aku maju ning ngarep. Loh, akhirnya wong-wong nyawang, oh bener. Dadi aku yo ndak nyemplungi blas. Lah aku pom aku lingguh kok ning ngarepku wah tenan. Gua mulai.
Ya ora, saiki contoh ya kayak Mbah Lurah, polisi, kayak kabeh ya. Umpamane dulur-dulur kabeh kuwi Jumatan sak Mbah Lurahe. Mari ngono enek kotak mandek neng ngarepe, duit mung 100.000 tok til, sida nyemplung nih napa mboten. Lurahmu lho, lurahmu. Ayo jeli. Saking apale kok. Sapa mong susuk? Apa enek lurah susuk? Kaya aku mah. Pengenku ya 5.000. pengen tak dum aku mang dompetku kleru tak kewu. Biasanya aku cacah bocah cilik tak sangoni kabeh biasane. Alhamdulillah. Dene mergo iki mang yo ndak biasa dadi ora sida. Wes sing terpenting Mas Job. Kita ini kan sudah masuk jam Jam 11 kurang alah jam bongko kayak sampean ki ngisi nih ya. mati jamku. Kita ini sudah jam Dinding. jam piro niki? Jam 10 punjul 40 itu menit. Ya iki lho. Udah kok jam kawan di jamu dulu. Loh, Niki jamu ya wapi ya. lah kula. Yo mati loh jam iki. Loh, mau murep lho. Ku kayak ketularan jame sampean iki lho. Ayo pandemok iso. Allah salam Muhammad. Allah salih. Hadirin rahimakumullah, kita sekarang masuk di bulan Sya'ban. Sya'ban itu bulan yang sangat mulia. Kenapa mulia? Karena Sya'ban sebagai syahrul Rasulillah. Bulannya kanjeng Nabi. Karena turunnya ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi itu di bulan Sya'ban. Makanya Sya'ban itu cara bahasa Inggrisnya, ngerti apa ora? Apa Sya'ban bahasa Inggrisnya? Boten ngertos, Pak. Bajo ngerti? Betul. Sya'ban itu bahasa Inggrisnya the ruah. Loh, Pak selentik lah sampean. sik to. Bahasa Inggrisnya the bahasa Inggris to. The itu Bahasa Inggris. Saban iku lho basa Inggrisnya napa? Lah yo the ruah. Gemes aku. Sik saban ki bahasa Inggrisnya the The ruah. ruah. Nek umpama nyinggal ki demek. Nah, nek sing mambuke ndelek. Nah, ruah niku saka basa Jawa tembunge arwah. Makane lek ruah kon eling dumateng para arwah. Tradisi mae dhewe bodho ziarah kubur. Jenengan nggih nate ngendangi mbahe buyute. Nate, nggih nate ziarah kubur. Setahun ping pinten? Oh pisang. Nenek gen kula niku mboten entuk bah yang ziarah teng kubur mboten. Nyapa ndak oleh? Loh. Orang ziarah di kubur ndak boleh teng kula. Oh iya bener bener. Mah oleh kok. Ora apa-apa. Ziarah di kubur. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mergo dhek iki Apa? mari ngono ya. Ziarah kuwi iso mati. Ora apa-apa. Malam apalagi malam Jumat lagi biasanya kayak ndak apa-apa. Orang ziarah di kubur tuh ndak boleh. Ora apa-apa. Kosok. Wong ziarah kok terus mbok kubur iki piye? Oh dipendem lah. Kowe iki ya ora penak. Ndongake wong mati iki ya elek. kok. Tapi ngeten, memang tugas kita wong sing urip atus anak cucu awake dhewe ngeten iki, tugasnya ndongakne mbah-mbah. Nggih, nggih. Lho makane wau sampean ngomong itu bahwa wong mati kuwi mengalami kebahagiaan. Bener. Wong mati itu dalam bahasa filsafatnya mengalami kebahagiaan yang hakiki. Buktinya apa? Wong mati orang balik marem. Piye pengen Mboten kok kula. Anu utange mekar sik lunas kok kula. Wajah kok wajah mekar iki mbok kaya aku. Apa kowe? BRI. Sini ya. ojo Mbok kaya abahe iki lho. Apa Mas? Garwane abahe iki nun sewu. Nggih. Dulu memang seneng kaya awake dhewe, tapi sekarang alhamdulillah garwane abahe Umi. Iki saya mau Alhamdulillah. nyambut gawe ning gone nyambut gawe malah ning BRI cekmu. Nggih. Oh bagian Taylor. Bagian asok benulan. Dadi Ayo sama aku ya nasabah iso. Ojo banter-banter. Aku tak soleh anak iki mang. Nggih, terima kasih Anda telah melunasi hutangnya. BRI. Tapi ngeten Mas. Dalem. Jadi kula niki ndak apa-apa. Jamaah pengen utang oleh. nggih, Tapi kudu iso yakin nyaur utang. enten hukume nggih, Pak? Lah enek. Ojo mung demen utang tok ning ora demen nyaur. Apa nek kadang enek wong ngutang terus karo ketemu harus sing ngutangi malah wedi mlayu ngalih. Malah dongane muga-muga sing ngutangi lali. Lho repot kok. Kudune malah dongane muga-muga diparing rezeki sing ngutangi panggah apian. Ngono lho. Makanya padha karo salat. Nyapa salat iki kok wajib bagi awake dhewe kabeh. Karena Allah langsung nimbali Kanjeng Nabi. Ning gone kisah kan ngono. Nah, ketika Allah nimbali Kanjeng Nabi langsung diperintah kon salat. Makanya salatmu ojo mbok gawe repot. Karena semua menungso iki mesti repot. Lek ndak repot malah ngerepoti. Ya ora? Nggih, nggih, nggih. Jadi lurah repot apa ora? Repot. Repote dadi Pak Lurah. Terus salate sak wayah. Waya.
Lek polisi piye? Repote dadi polisi. Salate Aja terkadang lali. lali apa maneh wayahe cegatan. Salate sok kedandapan. Bener, kuwi bener apa ya? Ngono. Repote yen garap sawah. Halo, salate sak wayah. Apa maneh yen pas lagi tandur. Salate sok mundur. Ya kene. Ayo, biar. Salatullah, salamullah Ala toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala yasin Habibillah. Nah, Mas Jo, jadi Dalam, ngene dalam. iki. Ini cara kita didik anak-anak ben dadi anak sing soleh lan Amin, amin, soleha. amin, amin. Makanya sholat kuwi supaya didik anak dipelajari sholat ben iso dadi anak sing soleh. Tekun. Dia ora gampang ngapusi. Makanya wong sholat kuwi ndek enek sing ngapusi. Apa enek wong ngapusi? Sholat. Betul. Ora enek. Wong sholat ki apik. Ngono lho. Sampai kemudian Sayyidina Ali ketika dia kena panah minta dicabut panah ketika dalam kondisi sholat. Makanya sholat ndak oleh karo ngopi. Oleh apa ora? Sholat Karo ngopi. tenang sal. Apa nek hukume ngongkon wong salat pripun, Mbah? Ngongkon wong sholat ki Ora oleh. ya nyapa ndak oleh. Loh. Apik iki malah. Ngongkon wong sholat. Apik. Hukume pripun? Hukumnya piye? Apik. Kok iso apik iki lho? Tuh, ngelingne ben manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngongkon wong salat ki lho hukume piye? Apik kuwi pahala. Kok pahala? Wong salat to mbok kongkon ki lho. Sholat kok mau kongkon apa ya oleh. Anakmu salat ngene terus kongkon le tukokno trasi mbokmu le ngono kae. Ora repot kowe. Lah kula ora kusuk to salate anakmu. Lah ya lek. Oh malah bapakku tahu toh. Abah waktu sholat maghrib pas poso. Kuwi mari ngono sholat Allahu Akbar. Mari Bismillahirrahmanirrahim maca Fatihah. Nggih. Nah, mari ngono Fatihah urung mari enek kucing moro. Wah, abah kuwi meneng. Lho kok apik suarane jenengan to karo kucing iki. Iya, kucingi 18. Wah, enten Pak polisi ben pareng to niku. Kan kuwi ilmu mbiyen. Oh nggih nggih. Gitu. Aku dek ini lho pas nyopir karo bocahku. Enak kucing. Wah kucing. Terus buriku kae sing wonge gawe blangkon mang ndi kemene. Tumenggung Banteng Keluwen mang. Emang Tumenggung Raden Mas Tumenggung Banteng Keluwen kemang. Sing awal kula niku. Wong gawe blangkon klambine ireng. Leres. Raden Mas Tumenggung Banteng Banteng. Keluwen. Bae sopirku ngerem macet. Langsung dia ngomong kucing bah. Terus dia aku ngomong endi. Lah kamang kondekturku mang 18 ngono. Dia ini udah nomor kayak kalahan mong kayak. Mari ngono mau waduh duluan sana keplitis. Bae dia enak. Wah lu bah 81. Kancil kan nyolot. Mlayune banter. Mriki sik enak tau ngono kuwi. Aja mok lakoni. Betul. Pekat niku pekat, Bah. Pekat kuwi. Penyakit Masyarakat. Ayo kita jaga kebaikan nyambut gawe sing tenanan. Ora usah neko. Neko. Sing penting nyambut gawe. Okeh titik hasile pasrah pangerane. Ngene lho ya. Mangkane wong urip aja kemlinti. Kula ngeten iki ndak kemlinti. Teko dok kula lingkuh ning kono. Pak polisi ini disuki kotaan aku yo ndak. Aku ndak kemlinti. Aku meneng ae. Mbak Lurah yo meneng ndak ngongkon. Akhirnya kok suwi mendak dikongkon mangan. Akhirnya aku njupuk gedang-gedang dhewe to. Mari ngono terus Pak polisi, Mbah Lurah nemoni sampean kemang. Aku akhirnya, Pak polisi enak jagungnya. Nggih, Mbah, enak jagungnya. Lah kas tak onceki, saatnya mau itu hasanah. Kan biasanya jenengan mau munggah dhisik to. Aku kan munggah bareng, arep mangan jagung ndak sida. Akhirnya aku batin, muga-muga digawani. Muga ngono aku. Tapi batin ndak wani ngomong belas. Lah niki napa pun kadung ngomong. Sik to, ning kono mang lho aku ora ngomong ning kene. Lah niki gawe mic malah saya banter to niki. Sik to rungokno. Aku mang kan ning kono to. Nggih. Pas aku linggo. Kopi yo ndek enek. Gitu. Jajan enek ning ndak disumanggane. Mari ngono aku arep mangan jagung, saatnya mau itu hasanah. Akhirnya aku batin. Arep mangan ndak sido, muga-muga digawani, muga-muga digawani. Aku ning kono. Batin nang riko. Ning kono. Niki jenengan mengke ampun samar kula Mbak Lurah pun dawuh memang wau kotaan wau khusus Pak polisi para tamu ingkang lenggah teng ngriku. Jenengan mengke khusus jenengan wangsul badhe dipun gawani kotak Kotak amal. ula. Nyokot jenengan iki. Siji, maksudnya ngeten Mas Jo.
Ojo sampai duwe prasangka elek. Elek. Ngono lho ya. Lho, maksudnya ngono. Dadi lek prasangkane awake dhewe elek, ya padha karo wong nandur. Wong sing nandur apik ngunduhe Apik. ngono. Harapane menungso ngono apa nih awake dhewe ngeten iki. Niki Mbah Lurah sak perangkate ngenene bersih desa, ngundang pengajian ngeten iki. Ya toh sing Alhamdulillah. dodolan yo akeh melu marem. Cih. Jamaah yo ngrembaka kabeh. Amin, Lho niki tembunge marem disangga bareng. Lamun untuk sok mati mlebu swarga ya mlebu bareng. Ning lek enek sing ngengkel pengen mlebu neraka ya mlebu Dewe. dhewe. Ngono lho. Niki sing iso diarani Mbah Lurah sak perangkate niku ngentekke ragat golek nikmat, ben adoh saka laknat slamet donya akhirat. Nah, ngono kuwi iki lho, Tapi lek Mas. tapi lek ning swarga kabeh niku uripe mesti penak kabeh. Kok iso? Lah nggih, sembarang enek. Tapi lek wong sembeno sahun iki umpama riset jajal no jane penak ning neraka jane. Kok iso penak nang neraka ki lho? Ning neraka no mesti nggih usaha sukses ning kono. Usaha apa kowe? Dodol es, kan panas ngene kok. Wo, Kowe rokok panas dodolan. Dodol es mesti laris. bocah iki usaha. majenun kowe. Lah kowe nek bakul es terus arepe kulaan apa pemanisnya terus golek Ya ning ndi? kerja sama no. Karo sapa? Karo Mbah Surip, karo Mbah Marijan. Mbah Marijan Gunung Merapi Iya ya. karo Mbah Mbah Surip sing penyanyi Rege kae. kae ya. Lah hubungannya apa Mbah Surip karo Mbah Marijan? Neng kono ki gawe sirup marjan. Iya, iya, iya. Wes Mas Jo, saiki satu lagu, iya dah. Iya. Lagu favorit sampean ki apa? Mumpung diiringi kidung budaya Oke. santri. Iya. Saged. Sak lagu karena niki mengke ade ojo suwi-suwi. Loh, permintaane Mbak Lurah kan jam 10:30 bar. Itu. Iki Terus kan jam jan niku mboten mirenge. Ndi? Kalurah wau dawuh, mengke pengawasan iki kula 11:30 jenengan ngantos 2:30. Lho, ora apa-apa. Aku teko 2:30. Niki mengke 10:30 kula wangsul. Pas mungkin Terus- pas kok tulung aku Nah, limbukan. Terus jam 11:30 mengke napa niku bola-bola Kidung. musik kidung menika wangsul. Terus Nah, aku teko 2:30. 3:30. Ya wis Dan- apa. Saya tak WA bojoku lek ngono aku. Masane mungkin kon mulih keri ki piye lho, mau yo penak ngono kowe. Tahu WA apa? Wong suarane WA nek nada deringe iki dikira telepon. Nyapun dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. On, Bapak Ibu, ayo satu lagu, satu Oke, lagu. Kulo Ayo, nembang, masuk. Pak. Oh iya. Niki ya budaya ya agama. Abu Daya ya agama. Oke, Iya, Ya. Mas. Iya, Mas. Sik. Iya, oke. Nada D Mas, biasanya D Mas Juki D. Dengah-dengah. Tengah-tengah sepo-sepo. Oke, ya. Wis karo ngaji ya. Iya no, ya. Pokoknya karo nyanyi, karo ngaji. Ya Mas, monggo Mas. Apa Mas? Biasanya apa? Biasanya apa? Mbak, standarnya apa standarnya? Pondere. Ya. Oke, ya. Soal Nabi Muhammad. Sik, Mas, enek SMS Mas. Dari kepolisian mohon untuk menjaga ya situasi Kamtibmas di dalam perjalanan perpulangan ya. Oke. Untuk hati-hati menjaga barang-barang yang dibawanya. Nggih. Sekarang banyak copet. Nggih. Tapi alhamdulillah nggon kula mbiyen nggih ngoten, nggih kula niku kathah maling. Tapi setelah saya itu diangkat jadi linmas, malingnya akhirnya mboten enten, Pak. Lah sebabnya Lah sebabnya apa? Malingnya aku dhewe mbiyen. iki malah diumumke bapak-bapak saka kepolisian sing rawuh kakung nopo putri bagi yang merasa kehilangan dompet ini bisa menghubungi dari kepolisian setempat. Wih, tasku kuwi Oh, Dik. tas- Dompet saleh nek wong ilang tenan aku yang ngono. Tak boleh dompet Masa apa. dawuh dompete kiai ya. Isine mek apa jenenge iki? PPO. PPO. Reno, Mas, iki lho, tulisannya apa iki? BRI. Jadi Ketel enak. bergolek utangan terus oleh tas. Masya Allah. Kita enak sabar. Kata Mas. Kata sak berapa? Coba. Jare lunga ora suwe nyatane nganti tekan seprene apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri apa wis ora kelingan nalika mbiyen pacaran
Kidung Bre Santri. Ya. Disepesiakan untuk sedaya perangkat wonten ing Tepurjo matur bangun. Terima kasih. Yo. Jauh nggih, Pak nggih. Dan juga kagem kanca-kanca panitia terima kasih sebangun. Abah Soeb. Yo. Kamutan tunggu neng terminal Gayatri. Tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji. Nganti sprene kowe turun bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa. Kaya ora bisa medhoke tresno. Yen tresnamu isih tak simpan neng jero dodo. Nganti sprene ra ono wong liya. Ya Mas yo. Dalam Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku goleki. Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku ngenteni. Jare lunga ora nyatane nganti tekan seprene. Apa kuwe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan nalika biyen pacaran? Pamit lunga golek pangan bareng mulai wis ora kelingan. Kidung Bre Santri. Yo. Sikat. Wis ora kelingan. Salam Nabi Muhammad. Sorry Ale, Mas Yo iki ada Ya, Bu. permintaan iki Siap. ya. Neng TikTok ya nek sing takok jaluk lagu Bukit Berbunga. Wah. Yen pangapunten saged dipun pinangkeni merga Bukit Berbunga saniki bukite pun gundul. Terus Tapi ya panggah ben menjadikan motivasi ya ta. Mas Yo gundul ya kudu punya inisiatif yang agar kemudian nanti bisa berbunga. Ya, Ngono lho. paling tidak reboisasi. Reboisasi ngono ki. Makanya contoh ngene iki mau bar pengajian lah iso ya sampah-sampah digawa. Ojo ditinggal nih, ngono ya. Agar kemudian rumput-rumput lapangan bisa terus tumbuh lagi. Jenengan Dewi ngaos teng daerah Galek, sampah-sampah digawa, sandale kancane berarti digawani. Aku tahu mulai kalau jenenge Tumenggung kuwi mang sapa jenenge Banteng Banteng Keluwen. Keluwen. Takon ngamani sandalku ilang. Lho sing teko kok akeh ndur panggung bodho nguateng-ateng. Lah tiba njumuk sandalku. Dadi aku mulai ki nyeker. lek jenengan selalu memberi himbauan bahwa selalu memberi himbauan sampah-sampah kudu ngresiki, bojo kula iki tertib. Bojo kula iki setiap kali itu sampah dimanapun tempat selalu dibersihkan bojo kula. Alhamdulillah. Mbah jan ngono ya. Nggih. Iki memang ya istri idaman ngono ya. Mboten wong bojo kula tukang rosok dadi Ya wis, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Wes ngene ya iki karena kan Mas Jo iki ada Mbak Lia. Oh, iya, Mbak iya. Lia itu ya datang ini tadi aku ndak tahu itu Oh, kok ada iya, iya. pendatang baru Iya, iya, iki iya. Mang ya. Ayo ngatik ini Nduk. Ayo salaku Bukit Berbunga biar jamaah ikut berbunga-bunga. Amin, ya. amin, amin. Apalagi bersih desa apa jenenge desa ning Mang. Tepurjo. Itu menjadikan bunga indah yang luar biasa. Alhamdulillah, amin. Nah ya, ayo Nduk salaku. Mari ngono kok tutup akhir terus donga bareng-bareng. Siap. Ya.
Bukit Berbunga. Oh niki anu. Penyanyi baru, Pak. Ya ndak wis lawas. Oh nggih. Ini Dok, depan sini, Dok. Depan sini, Dok. Sebelah mriki mriki. Nggak apa-apa. Gini. Biar diambil gambarnya kok. Ya, Ini, niku ini, ini. Gini. ya ngisin ya. Itu santriwatine abahe kok. Rodok rene, rodok rene ngati-ngati. Nggih. Yo. Oke. Sip. Jan, sing kene kaya bojone kluthuk. Heeh. Peseke ora spiro. Bojone kluthuk pesek, Bah. Mosok. Walah, irung sing bangir ke sapa? Wah, irunge kaya kucing anggura, Bah. Sangke pesek. Saya wis bangir kabeh. Oh, iya. Sirunge wis bangir, bathike bangir, mripate bangir, lambene bangir. Iki jane bojomu peranan unta lho. Yes, mbuh aku. Ya wis marem, ayo Bukit Berbunga, Dok. Yuk. Ayo. Iki lagi. Oke. Jenengan wong niki ne pudel barang kok. Jangan masyaallah. Apa iki jane jenengane pripun? Ngene iki awakmu dadi santri yo ngene dibenakne. Lah kepiye? Damel niki nek mau. Ya aturana sakmike ya ngawur wae. Lah kaya ajeng nyelundupin opo. Alhamdulillah. Kayak cepot ini. Kayak Ayo coba malu kuali. Pun alhamdulillah hadirin yang harus kita jadikan keberkahan adalah siji kita kudu bersyukur. Rejab sudah meninggalkan kita, kudu iso ngokeh-ngokehnya moco istighfar. Karena apa? Mungkin pas Rejab wingi banyak kekurangan dari kita. Nah makanya ngeten Mas Ju. Ketika Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj kan, Kanjeng Nabi nyampe tenggene Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi sing diwaca dhisik dhewe astagfirullahaladzim innahu kana ghafar. Nah, makanya Rejab kon ngokeh-ngokehne maca istighfar. Nah, sekarang kita masuk ning gone wulan Sya'ban. Sya'ban kudu sering-sering ngucapne alhamdulillah karena kita dicatat oleh Allah menjadi umatnya Rasulullah. Dan kemudian Ramadan di depan kita kudu iso ngucapne bismillahirrahmanirrahim. Makanya ada kata-kata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah niki desa luar biasa. Teburejo sak perangkatipun yo nunggoni sampai akhir. Amin. Dan ini sudah menjelang akhir tanggal 20 jam 23 jamku mati tenan to niki mau. Niki sing ngelek pun kuwadah, Mbah Tawing Kali Turi hadir. Salam kageng Mas Kiti Kluthuk. Kapan teng Tawing yo undangan. Takok barang ngono kok. Kula bendina liwat mriku nggih. Lah diomongi ngono ki ya. Yo akeh niki wau. Tuk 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 udane gluduk kalau rungokno kalau rungokno kok dikoyo ngapusi ki lho. Tuk tuk udane gluduk. Apa ini pecah? Nah, jenengan sing dereng men-follow TikTok kula di-follow Siap. gitu. @soim.alkasi. Wah, gila. No, biasanya aku enek YouTube barang. Wah, Yo alhamdulillah. tak live, tak pasang-pasang dhewe, tak delok-delok dhewe, yo guyu-guyu karo kancane. Guyu dhewe yo edan. Maksudnya abahnya itu positif. Positif, Tapi setiap nah. abah itu ngaos di mana, Mesti kula. tausiah di mana, itu selalu disiarkan karena biar tahu bahwa yang punya hajat juga bisa dinikmati seluruh warga kalangan masyarakat Jawa Timur. Ketimbang nglakoni perkara-perkara sing ora apik, luwih Oke. becik yo ngeten iki melu Siap. ngaji. Muga-muga kena tinggi sangu soleh awake dhewe mati minimal uripe ora rugi. Dilalah kopine ora pati legi adem yo randang joli. Lah saiki wis jam 11 punjul 19 menit penake ndang tidur ngani. Mari ngono terus bali.
nek wis bali terus sadui. Wah, sangon. Mas Jo, niki Dawuh, mau Mbah. ada juga ada yang tanya kepada saya, Cik. niki teng dhuwur sampai kula goleki lali. Siap. Ada yang tanya, "Bah, bagaimana hukumnya ngakikoh nyicil?" Pripun niku? Ngakikoh nyicil ki anake lanang kudune wedhuse loro. Nggih, nek wedok Lah, siji. Wedok siji, terus iki nyicil karepe tuku wedhus sitok dhisik terus sitok sok. Oleh apa ora? Oleh ketimbang ora sitok ngakikoh. Ngono, tapi luwih apik ya lek iso loro nyapa tuku siji. Aku yo ngono, mboten wonten danane, Bah. Lek ora nek danane tuku wedhus aja lanang, aja gedhi, sing cilik. Wedhus cilik jenenge Cemple. kudu wedhus kecentet. Lek cemple mesakne dibelah masih bayi kok. Mau belah piye to? Apik seneng Nah, aku. Enek wedhus- enek kok wedhus nek setanting. Wedhus kecentet ya wis powel ning Wedhus, cilik tapi malah metekel. Ngono lho. Nah, Cilik. wis jenenge wedhus kecentet. Lho takoke aneh-aneh. Lho mosok takok, "Bah, bagaimana hukumnya ndelok kathoke wong wedok?" Ya piye kowe? Oh, mang nang dhuwur ndelok kathoke wong wedok. Ya tak jawab, Betul napa-napa. ora oleh lek digawe. Lah iki lek ning toko kan ora apa-apa. Lek di PP digantung oleh, lek digawe dosa. Wis ngono ya Lur ya. Alhamdulillah, monggo Mas Jon dong akan bareng-bareng nggih. Siap, Bah. Nggih, Bah. Derek, Bah. Sebelum kita berdoa, niki awake dhewe kon ngeling-eling siji ndongakne wong tuane, ya, ndongakne mbah-mbah buyute dan doa yang dianjurkan oleh Rasulullah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Muga-muga sok takut diwancine awake dhewe kabeh iso husnul khatimah. Ngono nggih, Amin. Allahumma ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Mana ya? Ini ada 4 doa. Ya Allah biha bi husnil ping 4. Siji lek pas pertama, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sing pertama kagem pribadine dhewe-dhewe. Sing nomor loro kagem wong tuane. Kagem wong tuane. Nggih, sing nomor 3 kagem dulure gurune. Nggih, dulure lan gurune. Sing nomor 4 kagem tangga-tanggane kabeh. Lah umpama sok awake dhewe mati, urusan ini kan Gusti Allah kok. Iso jenengan mati dhisik aku keri. Gitu Mas Yo. Nggih, Pak. Apa diwalik? Pripun? Aku keri, kowe dhisik. Pertama apa pripun? Kowe dhisik aku keri. Dibalik mawon. Aku keri kowe dhisik. Lho niku padha ae jenenge. Omongnya diwalik. Enten dibalik enten masuk loy jenengan keri kulo dhisik ngono wae. Sik toh, aku kan ngomong toh. Nggih. Aku keri, kowe dhisik. Diwalik toh, Oke. kowe dhisik, aku keri. Jenenge padha ae. Ora usah njaluk, mangkane njaluke husnul Khotimah. khotimah. Sarang-sarang nggih, sing penting teko titik wancine kabeh so awake iki digampangkan teng Amin, suwargane amin. Gusti Allah. Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi
husnil khotimah. Sarang-sarang. Terangkanlah jiwa yang berkabut, langkah penuh dosa, bila masa telah tiada, kereta kencana datang tiba-tiba, air mata dalam luka tak merubah ceritanya, hanya hening dan berjuta tanya, dalam resah, dalam pasrah. Sarang-sarang. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami bersujud kepadamu ya Rabb, kami mohon ridhamu ya Rabb. Di tempat yang mulia ini takdirkan kami, keluarga kami, anak turun kami ya Rabb, guru-guru kami, saudara kami semua ya Rabb, husnul khatimah di akhir ajal kami dalam menghadapmu ya Rabb. Kami sadar akan kekurangan ini, kami sadar akan kelemahan ini ya Rabb. Kabulkan doa harapan kami ya Rabb. Ya Allah, ya Allah, ya Rabb, berikan ketabahan dan kesabaran kepada kami semua. Mudahkan dan menggapai ridho-Mu ya Rabb. Lancarkan rezeki kami, jadikan kami semua orang-orang yang berada pada jalan-Mu ya Rabb. Ya Allah, bi husnil khotimah. Terangkanlah hati yang mengeluh saat hilang arah, detik waktu yang memburu, detik yang tak pernah kembali padamu. Terangkanlah, terangilah, bimbing kami dalam langkah. Ampunilah, maafkanlah dosa hidup sebelum di akhir masa. Ya Allah biha, ya Allah biha. Teguhkan hati kami ya Rabb, li'ilai kalimatika ya Rabb. Dalam iman dan Islam, rukunkan di antara kami ya Rabb. Jauhkan kami semua sifat iri, dengki, hasud, sombong ya Rabb. Jadikanlah dengan bersih desa ini, karuniakan hajat doa kami semua ya Rabb. Ya Allah, ya Allah, jadikan negeri kami baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Baidin ya hasalihah wa kullu niyatin salihah wa nukhassisu hadhi kulliha li arwahi ingkang babat desa Tempurejo nggih menika Simbah Noyogati kalian Mbah Noyokerto ugi sesepuh saking babat desa mriki Ki Tepu lan Nyai Tepu. Ya Rabb, lan sedherek kagem kita kabeh terutama masyarakat Tempurejo lan ingkang hadir, muga-muga Gusti Allah ngijabahi kita kabeh termasuk orang-orang sing bejo dunya wal akhirah. Biadini hasalika al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalil karim wa 'azimi sultanik. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma barik lana fi auladina
azwajina wa dzurriyyatina wa fadhkum wa la tadurruhum warzuqna birrahum. Laqad ja'akum rasul min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa innal faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu rabbul arsyil azim. Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan, kula sujud dhateng panjenengan Gusti mugi-mugi sing hati niki sedayanipun kadatosaken tiyang keluarga masyarakat jamaah ingkang bejo donya wal akhirah, mulya donya wal akhirah, sukses donya wal akhirah, sugih donya wal akhirah kabarengan putra putri saleh salehah ngabekti dhateng tiyang sepah istiqomah anggenipun ngibadah selamat donyanipun, selamat akhiratipun, bejo donyanipun, bejo akhiratipun sareng-sareng Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizan ghafar ya rabbal alamin. Berkah subhanallahi wa bihamdihi amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladhdallin. Amin. Hadirin makaten anggen kula matur Mas Ju barangkali ada kata-kata terakhir. Mbok bilih wonten kalepatan anggenipun kula nderekaken abahe sowan wonten para piyai agung, para jamaah wonten ing Tepurejo, boten wonten unsur menyinggung tuwin menyakiti. Insyaallah ibadah sareng-sareng pados barokahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terima kasih Mas Ju, ada lagi? Nggih, wis mung dongane mugi-mugi sedaya jamaah lan warga masyarakat sedayanipun mugi-mugi sedaya naringan sehat, Amin. panjang yuswa, Amin. kathah rezeki. Amin. Terima kasih. Itu dari kita semuanya. Mohon maaf. Sampai ketemu lagi dalam kesempatan. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.